4 kursi undangan ora muat, undangan lingkungan buyar bodo metu dhewe-dhewe. Iki ceritane ngono, balataku bolo iki lungguhe ya ning kursi undangan. Lah sak rehno undangan saka besan teko iki lokasine utawa kursine ora muat, iki rombong aku bodo metu golek nggon dhewe-dhewe. Oke, baik, ketemu maneh bolo karo vlog kesehariane Widodo. Nek perkara undangan lingkungan kuwi wis biasa bolo. Lah kaya ngene iki lho bolo, iki undangan lingkungan nggonaku bolo. Iki ndorong eneng sebelah terop ngono bolo iki ceritane. Masalahe eneng lokasi resepsi utawa lokasi sorterop kuwi ndak mampu. Dinggo nyepaki para undangan saka nggone besan bolo. Lah iki ngono ya kaya sinoman nom-nomane ya padha bingung kabeh bolo nata kursi dhewe-dhewe. Lah kaya ngene iki lho bolo, suasana pas waktu undangan saka besan teko bolo. Lah jejel uyel jan pol wong tok bolo iki. Tapi nak bagiku ya wis biasa bolo, nak umpama undangan mendludak utawa melebihi kapasitase undangan tuan rumah, khususnya undangan lingkungan ku ya ngalah bolo, diutamane undangan saka besan. Lah iki lho bolo, tak wae ngerti iki ngono undangan saka besan bolo iki bodho wis teko kaya ngene iki pol oke bolo. Walaupun undangan mendludak saka undangan besan utawa saka kanca manten lanang bolo maksudku, kuwi ya alhamdulillah sorterop ya tetep aman terkondisikan bolo lokasine. Cuman sing undangan saka lingkungan ya ngalah sauntara manggone ning njaba terop. Singkat cerita, acara demi acara disusun oleh panitia utawa randome acara kuwi ya wis tertata dengan rapi. Iki ngono ya wis sampe karek palerman bolo utawa karek madang gedean bolo iki. Lah iki kanca-kanca perlu tak wae ngerti, mesti penasaran untuk terkait menu. Menune iki ngene bolo, ceritane ya padha karo umume wong undangan nggone wong desa iki ya ngene iki bolo. Ya pertama iki bakso, bar bakso wis cukup genti rames, bar rames genti es buah bolo. Monggo rabuan butuh kalian penonton. Putra Gunawan satu lagi. Tapi